Jagat Dewa Bathara. Paman wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula mitang babagan Koko Prabu Mandura. Menika mboten pangling sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Dik. Anten apa sore-sore kok dating jredil menika. Mongko anggere Petruk sowan menika jujur nggih ati kula tratapan. Jalaranipun Petruk menika Panakawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking menika. Kula kok deg-degan. Paman lenggah prayogi kula dangu Petruk sowanipun wikados menapa? Inggih kula sumanggaken nggih. Panakawan sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Sun Padhararja sapraptamu Panakawan. Nona amit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawahing Tawang Towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabyantur ngersa maduka sinuwun Ngastina diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk? Matur sembah nuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu Kutampanono. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Amawahana katentremaning gesang kula sinuwun. Prayoga nunggun ngadhep Petruk. Sampun boten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawahing Tawang Towang linep mano tulak mano. Manu. Hah? Manu. Newon lepatipun diagung pangangsa matur kula sinuwun. Tebah Siti Sekul. Wah iki. Binunteling lele bakar. Mesti. Binunteling ron kelapa apuran tambah bilih wonten lepan kula anggen kula ngabyantur ngersa maduka Gusti kula ing sinuwun Ngastina. Iya Bagong. Kula ngaturaken bekti nggih sinuwun. Iya tak tampa pangestu Kutampanono. Kula cancang pucahing remi Weni, dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging raka ayuwanan. Petruk Padhararja sapraptamu. Rekanapati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono Petruk. Nggih sangat anggen kalung ndadosaken jimat. Bagong Padhararja sapraptamu. Wilujeng pati sengkune bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestu Kutampanono. Nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbaya dipresake, modar mbok men. Nggo uripe melet-melet kok mresake sedulur. Bagong pancen. Petruk Kantong Bolong Padhararja sapraptamu Panakawan. Pangestunipun Perembantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dadi ning kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sakradharana kowe iki ambune penguke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi. Ayo saka ngendi kowe ayo. Ayo. Keri. Kok kering kurang bu batik anyar karena kalau ini sandangannya ora duwe wong gedibal wong kere mung wong batur nek nganti kula nganggo sandangan apik mengko malah dicurigai Bagong kok sandangane apik le nyolong nendi karena wong elek kaya kula niku sarwenge wake nganggo sandangan apik dikira le nyolong dira le njupuk ora nganggo sandangan dunek-unekke ora sopan kula nggih pun ngonten iki lah kok dadi kowe nganggo training tata-tata mbok menawa perang waduh gayamu kowe ayo piye siap mbok menawa ya des ya basane kampungku nek gelut ya des oh anyar meneh Petruk Padhararja lho Dara Werkudara? Iya. Wo cocok, Gong. Wah, do nang kene.
Mula ya digoleki. Ah iya. Wilujeng bekti kula, Den. Yo. Bagong Padharjo. Nggih, kok teng mriki ndengaran? Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wah, sik matur truk mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknum iki sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, Gek matur. Apa sing dikendikake bapak mau? Petro, Wonten dawuh. eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Sowan ngesanipun Sunan Prabu Duryudana menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Boten kanthi kanyono-nyono, boten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawuhan Sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawuhan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan merga pengayomaning Pandhawa menika piyai loro. Sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati, sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya. Loro-lorone menika saged sinebut pamong. Pamong menika pamomong. Lah nek sik dimong menika nedengipun boten napa boten manut, nedengipun lagi rusak. Niku dadi kewajibane sing momong kudu dandan-dandan. Rusak lire piye? Kabar sing ditampa Sinuwun Prabu Ndarawati, Ndarawerkudara lan Ndara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina, suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina. Malah sak mangke kula nyatakaken jebul pinanggipun Ndarawerkudara Ndara Janaka lenggah teng mriki lah. Nek ngoten cocok kali ngendikanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu. Suwitanipun Ndarawerkudara kaliyan Ndara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalianipun Sinuwun Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalihipun Sinuwun Kresna, tegesipun Sinuwun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kalih Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk, Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bage dawuh karo anak-anakmu supaya mboyong kundur bendarane loro. Merga yen nganti iki kumpul kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa, mboten namung pendhita enggal lenggah wonten negaring Astina, ning Pandhawa ya ngrajongi. Mergi Pandhawa mboten budidaya kondur dhateng negari Ngamarta utamanipun Ndarawerkudara kaliyan Ndara Janaka. Lah, sowan pungkasanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara anu Sinuwun Prabu sapa Gong Duryudana. Mula rasa cepet-cepet to. Sinuwun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kondur Ndarawerkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kalih para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna gumelar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Boten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe. Ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kalih Gareng ya wis ora ana gunane nderekke ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari dalan loro. Ndarawerkudara Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kalih Sinuwun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kalih Bapak Semar Sinuwun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ayo wis mboten napa-napa kula ora arep peksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petruk, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndarawerkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndarawerkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kundur Ndarawerkudara kali Ndara Janaka. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami. Petruk, Wonten dawuh sumeneya sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk. Mesti wae si Adi wis midhangetake. Yayi,
Mangsa borong tak paringi Purbawasesa babagan perkara iki, Werkudara. Wah, Petruk, Dalem. gandeng aku wis diwenehi parilah karo Duryudana kakangku, mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku. Mangke niku malah prayogi. Kersanipun Ndara Werkudara pripun? Kowe tekan kene diutus karo sapa? Kalih Sinuwun Ndarawati kalih Bapak Semar. Wigatine Boyong Ndara Werkudara. ora saiki aku tak takon karo kowe. Nggonku Suwita karo Begawan Dewa Buddha dasare apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku? Mboten nglerokke. Mboten nglerokke niku mboten. Sing jeneng tiyang gesang wonten ing alam padang menika pancen diwenangake nggayuh undhaking kawruh ngudi wuwuhing ngelmi. Niku nganti tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine, akal pikirane isih kena dienggo jak nyambut gawe. Wong niku diurangake budidaya golek ngelmu merga ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku jajane dadi ora apik pocapane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinuwun Prabu Jembarakresna menika ngersakaken nek arep suwita ya suwita wae. Ning kula nuwun sewu, le suwita menika pendak dinapa, le arep medhar kawruh menika pendak dinapa, panjenengan rawuh teng negara Ngastina. Nek wis rampung le medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten mung tentreming kawula, tentreming negara, ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan, donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamunten lho. Wong srawung menika gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, mongko srawuh wong elek. Kula nuwun pamunten, sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakale dadi elek. Wong elek srawung wong apik, mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek. Sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Pun nek mboten percaya. Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong, to kok. Sukses. Bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosan-dedosaning para Sata Kurawa. Panjenengan suwita kena. Ning kula nuwun pamunten lho. Nuwun pamunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petruk. Nun, Aku sapa? lho piye iki, Gong? Aduh, wis lali lho dheke dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming kedibal. Semono uga nadyan jenenge pamung derajate Semar ku ya kedibal, derajate Semar ku ya batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendara. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Buddha. Taunana Windanana. Nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak, kelangan Sinuwun Prabu Bathara Kresna. Wah, tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung baya aku nang Ngastina, Suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya. Saiki karepmu piye? Sermu piye? Gong, gong, gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulodake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi-wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung, tak tanggung. Lole. Yang Anggres nesu ngungkuli Baladewa kandhane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah?
ndi Tur? Truk. Golek rokok. Aku titip ya. Ora kek idit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dak cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti wingi ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wis kuncara asmane. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngemong karo Pandhawa, ngesuhi para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padangane wani, petengane apa meneh? Aku padang wani, peteng wani. Ah petenge bener kok aku. Kok meneh padang? Mana isine? Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu coba legane ati ayo. Mungsuh kok copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae jeneng. Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Bocah ki nek bakoke pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Non. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kon perkara Dimas Werkudara. Trundut. Aku gagas Bagong. Malah lara. Bocah kok kandan-kandan. Ya. Paman anggenipun gumujeng ngantos-kantos mekan. Lah kula menika nyawang raine Bagong. Wes guyu. Napa meneh? Nek nganti weruh. Pate kok guyune kaya bakul akik. Mau semaklon sok rene kowe, ha. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training nganten iki mboten melas.
Ora. Rasa kamanuksane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae iki arep nglengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng clekite bokong. Edan ndang metu. Nggih, nyempame rasa nggo gamelan metu dhewe.